Wilut sing dalu. Aduh. Lungguh, lungguh. Nyantai, nyantai. Sing ngarep lungguh, sing mburi mulih. Bosa sing ngarep lungguh, sing mburi mulih wong ngene iki nonton kabudayan. Bakule, bakule. Bakule kirut, bakule. Kirut. Kirudi gorang. Aja aja nganti kleru kirek ya. Nggih, mboten. Kirudi gareng. Wilujeng dalu kuntet kula. Wilujeng dalu Bulimbu. Nggih, minal aidin wal faidin. Pilih wonten kelepatan kula nyuwun gunging pangaksami, minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya, padha-padha aku yo njaluk pangapura kabeh dosaku ya. Dawa sesami-sami. Lebur dina iki. Amin. Gentenan kesowan silaturahmi cepet silaturahmi ki cepet bos kosong lah lah yo apa iso awakmu njaluk lah iso lah aku ki mangsamu bos lah yo apa iso to cek ora idoni lho kowe malan susuene kancane urung ngomong apa bos kosong-kosong apa kuwi ya wis kosong-kosong wis yo piye carane njaluk sepura koyo lah njaluk sepura kosong-kosong ki lho padha ngene-ngene padha suwunge kowe ki Bule Mbok iya piye pinten-pintene ageng kalepatan kula kula nyuwun gunging pangaksani padha-padha yen ana luputku pangapuranen dawa sesami-sami Bule Mbok apa sageng-agenge gadan panjenengan Mbok bilih tesih kowe iki apa tau nginceng apa piye ta kok yo tak gedhek pisan rumah sakit sageng-agenge gadan kula luwih cilik gadan panjenengan aduh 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 apane apane dosane lho Mbok iya kono-kono tak jari Bule Mbok. Bule Mbok. Saageng-agenge. Lho, kamu gedhi to? Lah ya ngono urung. Kowe iki kok angel. Saageng-agenge gadan. Eh, saageng-agenge. Saageng-agenge gadane iki Rudi. Tesik ageng gadan. Wis ta konten kowe iki ya padha basake kowe iki. Diacok ndasmu tenan. Saageng-agenge kalepatan. Lah ya ngono. Alas kosong-kosong ngene lho wis penak. Ibarat bulu tangkis kosong-kosong. Kosong-kosong. Ae dhewe iki pro. Lah kowe pomo dhewe kosong tenan ya gelem. Kosong pikiranmu, kosong rezekimu, kosong umurmu. Mboten. Lha ngono piye? Pokoke maksude iki kosong-kosong ora nek dosa sampean antarané kula niku mboten. Nek kosonge kosong dosa, nek liyane dosa. Ya diiseni lak liyane dosa. Rumah sakit. Lah dosane kosong-kosong. Ha. Tenggriyane bapa bata. Aduh, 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 diwaca sik lho. Diwaca sik lho. Alah mun yo sapa digenahke. Teng dalemipun Bapak Goto karen Ibu Fatimah. Pikir aku koyo Bapak Boto kali hajate mantenan nikahne putra lan putrine. Kula yo ndungakne muga dadi jodoh aja dadi bojo. Ngono lho. Lah kok iso dadi piye to karo kuwi? Bojo karo jodoh ki wis beda. Nek jodoh ki mesti bojo. Iya. Nek bojo belum tentu jodoh. Lah kok iso? Lah bojo ki nek pegatan, koncoan ya nek pegatan wis jodoh. Kok koncoan karo sapa ae tambah langgeng sak lawase. Oh, alah ngono. Oh, bedane bojo karo jodoh ning kono. Lah bedane bedane manten anyar karo pilkada. Lah sik ta. Manten anyar kok gandenge pilkada pe dina iki pilkada ngono. Dina coblosan ngerti dina coblosan. Ya nyoblos aku. Apa yang nyoblos-nyoblos itu perlu bukti. Dan kita sebagai warga negara Indonesia wajib menyalurkan hak suara kita. Nyoblos dong. Endi? Awakmu sito aku limo. Tau kek. Limo goblok. Kok iso limo iki kowe nyoblos ning diae? Aku ngenteni bolo-bolo sira budal kok. Kuwi ra oleh. Lah kuwi jenenge ra oleh kowe korupsi swara kowe iki jenenge. Heh? Korupsi swara. Aku diapusi kok e. Lah nyang apa? Lah jarene nek surat suara. Lah terus kok suratnya kok gak muni-muni aku ngono. Suarane sing piye to bos aku ndak paham aku. Apa apa ora nyoblos to, Cik? Ora mudeng kowe iki. Surat suara iki surat khusus kanggo swara. Kuwi sing nek tulisane swara sing disalurke ora kok surate nyuwara kok. Layak dinteni sak jam aku gak metu-metu kok kotak. Lah nyang apa? Batinku swarane endi tak enteni ra metu-metu. Swara iki hak suara kanggo wong ra tau mangan sekolah iki repot. Lah saiki lho, oh kok nyek aku ora tau mangan sekolah. Saiki apa bedane? Ayo pilkada karo manten anyar jajal. Lho, pilkada ya sak ora-orane padha ning kamare ngono. Pilihan swara enek bilike memilih hak suara. Manten dadak macak bareng. Lah nek nek pilkada iki milih wakil-wakil rakyat. Contohnya bupati, gubernur, presiden. Lah nek manten anyar iki munggah KUD. Lha utekmu sakmene lho utekmu. Sik ta. Kowe ngene-ngene bar ngupil apa ora kowe mung? Mboten. Ngene-ngene mboten. Ngene kancane. Kapanane tau ngupil wasin kok. Kancane kowe iki PC. PC. PC piye ta? Percil cengoh. Yo, aku mbok ngenek-ngenekne anjene aku leci. Iya. Jangkrik ngelone kancane cengok.
rupamu kaya ngono kok rupamu kok genset ngelokne cengok kancane kowe iki rumahku. Lah tapi nuwun sewu iki lho tak tekok saiki pilkada manten apa bedane? Manten karo apa? Pilkada. Pilkada. Nek pilkada kuwi padha-padha mlebu kamare jane. Iya iya. Tapi mesti didelok sik. Bar didelok terus dicoblos terus dicelupne. Oh. Niku pilkada. Oh, bar nyoblos terus dicelupne. Didelok sik, disawang. Sret. Diraba. Sing endi iki sing tak coblos iki? Nyoblos tus terus dicelupne lu. Celupke mangsi kuwi mau. Kuwi nek pilkada, nek manten iki. Dadi lak pilkada iki mesti bismillahirrahmanirrahim. Iya bener bener bismillah. Mlebu kamar alon-alon serut, mari didelok digrayai, mari dibuka terus dicoblos tus terus dicelupne lu sepisan wis cukup. Kuwi apa? Pilkada. Lah nek manten. Dadi lak pilkada iki pertama mesti isu adus sik mesti wong iki. Adus sik budal lak ratus isin lho. Iya bener bener. Aku adus mau mlebu seret, mlebu ning kamar dibuka dicelupne, dicoblos tus terus disene lup jenenge tok. Jenenge pilkada. Nek manten. Dadi adus sik lak pilkada. Nek manten. Manten no. Mantene iki lho piye? Singone nesu. Kowe ora tanggung jawab kowe iki. Lah bedake iku kudu iso bedake kudu kok jelaske siji-siji. Lah nyapa ya teko manten kono dicelupne sik apa dicoblos sik ora ngerti aku ya. Teko ning aku teko manten kono lho. Lah nyang apa ndak mau critake? Lah nyapa salahe ngrungokne. Lah pun dhek kuping kok. Ya tutupen. Mataku. Wong ning dhewe kuping iki ngrungokne tegang ngrungokne. Kuping iki nggih ngrungokke swara. Lah lek irung. Irung dinggi ambekan. Ah, kleru. Apa? Ngrungokne entut. Apa? Ngrungokne entut. Kok ngrungokne entut? Jajalo. Jajalo ning jero mobil karo Petri apa karo sapa karane sampean. Lah nek ngentut gak muni, mesti lah irung sik sing krungu. Ambune sapa iki? Mesti lah ngono. Kuwi ngrungokne entut, Bas. Oh, layak, layak aku roh aku. Layak irungmu mekrok sak yahene iki ya mergo kokean ngrungokne entut. Ya entute para batang-batang iki. Lho, tapi beda, Sil. Lho entute wong kuru karo wong lemu iki ya beda. Lah kok iso beda? Karo wong lemu-lemu karo wong kuru. Lah lek kuru koyo mau presiden. Malah mak Pak Putri, iya, matut, iki, matut, iki kuru ya, kuru, kayak keluar iki, suaranya beda dan, kok iso kayak ngono beda dan, kok sebabnya apa? Kegedean, nyek, cara anu ki, arep ngene salah, ki mbone bokong, ya, umpamane, umpamane ki bokong, iya iya, bokong ki arep ngiser ini, lah kok enek uang, se se se, kenapa bokong ki gudikan ora, buatan, gudinya, ora, nyapa ngomong gudikan barang, lah, ki mbone bokong jele, iya bokong, lah, arep miring ini gak iso, gak iso, ini gak iso, di sini tengah, oh iya. Bener bos. Tak wintut apa kawah. Iya. Kurang ajar. Iki iki grebek manten aja grebek liyane. Manten. Dak penak aku karo lek dhewe kowe wong loro pelawak kondang kok dhewe mek ngomong kentut ki lho. Lah sampean sing ngrungokne lho, sing salah lah sampean napa ngrungokne barang. Salah kabeh lah pokoknya. Yes, pokoknya wis diaki bodo-bodo. Lah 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 wis kosong-kosong lah. Yo wis. Wis saiki manten diapane? Manten didongake. Ya wis. Kowe ya kudu ndongake pinanganten Mas Yogi karo Mbak Hertin. Niki sing griyane pundi? Senes Pak Saman lah Pak Saman sapa ning kono kae to? Kono Pak Saman. Ini sing iki to? Iki Pak Ngoto. Angsal Pak Saman. Lho, oh sik to. Piye to maksud e, Cil? Pak Ngoto iki duwe gawe. Nggih, mantu. Mantune Pak Saman. Aduh, duh, ngene. Aduh. Lah aku ya bingung ngene iki. Ngene lho maksud e. Catatane ora ono to. Catatane iki iki Pak Ngoto. Diwaca. Karo Pak Saman kuwi biasanan. Lho lho goblok. Pak Ngoto. Nggih. Kuwi rabi karo Pak Saman. Ngene lho, ngene lho, Bos. Pak Goto duwe anak Pak Saman. Lenu. Tutu. Bingung aku main ping pindho lho. Bengi iki lho, bengi iki antarané Pak Goto karo Pak Saman. Saiki iki rabi. Lho, sing padha lanang. Kuwi ora ana hubungane maksudku. Lah iki lho wis genah ning kene cetha ngono. Lah iki fotone Mbah Goto, iki fotone garwane rak cetha to. Bu Partina karo Pak Goto. Lho, iki kagungan putra. Lah iki lho. Putrane, Pak, putrane Pak Saman. Putrane, lha kok Saman bareng? Lha Pak Saman iki ning dinggone. Lah nyang apa Pak Samane mok gawa guaan Pak Samane. Lha Pak Saman iki apa to? Aku ki ning kene iki ping pindho, sumpah ping pindho aku. Lah iya ping pindho. Lah iya, tapi dina iki ngene Pak Goto. Lho lha Pak Saman nyapa? Pas ya ya mpo. Kowe iki Pak Saman iki rewang. Lah Pak Saman sing rewang. Nah. Iya. Gelap. Ngomong ana tak suamplok pisan. Nesu nek aku nyawang kowe iki. Lah ora omong sampean. Lah mos nyalami aku. Kula Pak Saiman ngono. Aku ya kaget. Kuwi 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 rewang. Rewang ta? Ora omong lah rewang ya. Mantene genahno. Ya ra kei rokok opo piye ngono kok.
Lah nyang ngopo kok terus? Ya menawane. Sing ngisini kowe iki ngomongne rokok dagelan ngomongne rokok. Lah klak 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 klak. Mas, mas mayones. Di mayones. Aduh. Mas mayoret. Mayo Giawan. Mayogi. Mas Yogi. Wawan. Mas Yogiawan. Heeh. Angsal Mbak Hertin. Hertin. Dwi Ayu KW. KY. Menikah menikahkan menikahkan Pak Goto kalian. Hei, lah. Lah kok mulek meh. Iya ta gitu lisan. Sing rabi kuwi anake Pak Goto. Oh, alah iki. Roh maksude sing rabi kuwi anake Pak Goto. Roh. Mak Yogiawan iki to. Kalih Mbak Hertin to. Pun kula dongakne. Piye? Dadi niki wos mawon nggih, mboten usah banyol nggih. Iya, wos. Dadi kok njajak nggowo beras barang iki. Kok was-was gak beras lho? Maksudnya itu orang si banyol anu, inti ini lho kirut, okay. Maksudnya orang banyol inti, isi nih lho iya dagelnya kuduannya isi nih wayang ya kuduannya isi nih lho lah iya apa? Matur suwun nanti aku semua ilik dalili sing apik iya podo-podo ini panatik karo agama, dalili sing apik iya jadi kudu mantan antara lanang karo wedok iya ning dinti mantan lanang ya karo wedok tak bacok dasmu lho kemalan ini kancane ngomong inti bareng. Dadi manten iku pripun, lampane kedah pripun, ampri selamat dunya kalau akhirat iku dune piye? Iya. Kedah ngokne, Dek. Nggih. Dirungokne. Nggih. Dituture pretil wong pengalaman. Nggih, leres. Was lagi. Was. Inti. Mas sinten toh sing mboten ngertos pretil? Inti. Pretil niki terbukti pundi pengalaman. Bener nek percil niki tasik nem tapi cerdas lan ilmune tuwek mlakno mlaku engko nggih ilmune tuwek nek napa-napa niki sing penting niki isinya iya Mas Pion jangkrik tenan tak biatok kenapa to sing ndang ngomong kancane ngomong mbok meneng lambene rasah muni ora gelem jagongan kono lho ngopi ning ngarep lho tinggal lak mundalang meneng guli mbok kan iki aku mau kon meneng meneng e lah mbok iya ta wis omong nggih kula meneng dhewe kudu ngrengkon percil supaya ndonga. Nggih. Jenengan iki kedah meneng, kula nggih meneng. Sing penting aku meneng. Percil intinya sak ora-arane ngrusuhi iki ora oleh. Nggih, leres. Wong bandel ngapura, bandel ngapura iki aja rusuh-rusuh kancane. Aduh. Wong ngene pi lha nggih, ngene pi tutur iki sing kae. Tak suwek-suwek rai ben ngomong. Nggih. Ben ndonga intine sing diomongne was. Kula kali jenengan meneng. Was. Was. Awake dhewe. Dados ngeten lho Kang Rudi. Pilih wong tempat tak sakulok iki ya ding aku ki ngomong tenan lha wis ngomong apa direken aku ki ora iso kok piye aku makon meneng meneng kunten makon meneng meneng kabeh tak meneng pokoke meneng sane sene kene meneng kabeh meneng kabeh ora leh guyu was iki nek guyu dikapakne bacok ndase he he wong mbok bacok ndase ten nek raup piye oh iya tak balene nek ana dados menika hajati hajatanipun Pak Goto Mas Mayogiawan niki kedah sareng-sareng lagi ngoten to nuwun sewu Bu. Ya mbok. Inilah jawaban yang sangat bagus. Nggih. Mas Goto, Mas Goto, Pak Goto kalian Mas Mayogiawan menika manten, manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Niku kedah pripun nuwun sewu lak wonten pedalangan niku pripun Bu? Sakarepmu, sakarepmu. Dados mbok bilih wonten sakarepmu menika kedahipun dipun net tulung ana kancane net lho la iya lho la iya ayo to padha-padha ngugemi innallaha wa sabirin kowe iki ujung-ujunge terus dalilmu do kono do kene kok ora kulakan dalil iki lho aku iso innallaha wa sabirin to hubungane manten karo innallaha wa sabirin ki apa jodohane nggo ndi yep sabar ayo ini sabar lek ora dadi jodoh ya pokoknya innallaha ha aku apal buku ini lho kuntet lho contohnya itu gak nih manten awalnya dewe ini tekok nirin ini dua ini rezeki dua ini lantaran rezeki amin amin lewat mantenan itu gak nih manten loro bismillahirrahmanirrahim Allah iso tenan pora bocah ini tet oke kiai gini jekri aja sini-sini kancane iki dibacutne wong mboten lho bacutno wong kowe berisi kok barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair artine opo
Ini lho yang penting ku goblok. Tak dungakne sedaya ingkang hadir teng mriki sami dungakne dumateng manten kekalih mugia duweni pasangan sing barokah iso ketemu donya wal akhirate. Amin. Tet liyane enek-enek pura. Umpung keh wong tokno liya-liyane lho. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu min anfusikum wa mimma la ya'lamun. Amin. Kok akeh iki? Iki opo? Lah kowe iki mudeng apa? Iki opo? Iki opo neh goblok? Kabeh menungso ning dunya diciptakne ning dunya, ditugasne ning dunya, kuwi dipasang-pasang ke antarane lanang karo wadon karo wedok. Iya iya iya. Kewan ya pasang-pasangan enek lanang enek wedok. Nungsone ya enek lanang enek wedok. Oh. Mas yo tumbuh-tumbuhane tetep dipasang-pasangne. Enek lanang ya enek wedok. Lah sing gumul kae. Apa banci. Kuwi ndak mlebu ya Dad ya. Manten ki bahagia dalam malam ini. Bapak Goto ya bahagia. Bahagia. Berbagi kebahagiaan karo kanca-kancane, tangga tanggane, kowe dulur-dulur sing ado. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Apa neh kuwi anyar neh kuwi geting. Kabeh menungso duweni kebahagiaan, kirudi duweni kebahagiaan, kabeh duweni kebahagiaan, aja dinggo dhewe. Berbagi bagi seluruh alam. Ngono lho. Dadi ora awakmu bahagia dipek dhewe. Lah piye? Lah contone awakmu ning ndi? Bareng-bareng mlebu kamar karo bojomu kan duwene kebahagiaan. Nyapa gak berbagi karo aku? Lho. Lah sida tak pedhek kelek kowe. Kowe ngesir bojone percil berarti kowe. Lah mboten. Lah nyapa berbagi? Wis sampean napa purun dibagi? Dibagi napa purun? Aku. Nggih. Dibagi. Dibagi. Oh dibagi to. Bagi bagian teng percil. Purun apa emoh? Lah ya to diomong. Wis tau betu-betu. Roh ya apa sing tak betu. Lah terus tangane muntir dhewe. Iki sing kapan kene dagelan ya ngono ki ning ngarepe dualang roro tangane ilang. Mboten saged balik. Ilang tangane. Timbangane ilang tanganku dah tak balik. Aku kok. Tapi nuwun sewu alhamdulillah bos tepi-tepi saking kula saking Blitar mriki. Penontonnya wah jan luar biasa. Jan penonton luar biasa iki padha karo penonton Piala Dunia, Det. Kok iso? Kok iso? Saya itu penonton Piala Dunia. Dunia jadi umpamane kelasnya bisnis ekonomi, bisnis eksekutif. Jadi lagi ini nggih, kelas-kelasan lho bos. Oh iya, masa tentang Piala Dunia. Lah sing ekonomi sing ning ngarep-ngarep iki lungguh-lungguh iki ekonomi. Oh ekonomi. Lah sing bisnis sing ning mburi kono kae mesti jajakne anake. Lah nek sing anu eksekutif. Eksekutif iki lho sing ning pager barang ngono eksekutif ngono kuwi. Oh, magane ning duo. Heeh, ning duo ati-ati kesetrum lho iki mrene kelas-kelasan apa piye? Kelas-kelasan umur. Sing eksekutif sing ning duo-duor ngono kuwi mesti jomblo. Loh, lah kayak nek sing ning dhuwur, loh, jangkrik ceblok kok engko. Hei. Hei, kuwi mesti pengen golek engko malah dongakno sing ngapa. Kuwi jomblo-jomblo ya. Ati-ati. Kuwi omahe wong gejak-jakan. Sopo ta kuwi? Mbah. Wah, lah anakku dhewe jebule jangkrik. Wes kena bro. Iki umure sing 18 ke atas. 18 ke atas mesti ra mungkin gawa pacare kelak gawa pacare ora dicengkong ngisor. Iya iya iya. Lho iya. Iya ta. Lah lek sing bisnis. Bisnis sing piye? Sing bisnis mesti ning mburi ngono kae gawa anake karo bojone mesti dewasa. Heeh, dewasa tuku jajan. Nek lek sing ngono ekonomi ora mungkin tuku jajan dan kuwi wis ambune remason to wet-wet kuwi biasa. Ya ning mburi barang mau ya masak nungudek kaya ngene. Lah masake kowe barang. Alah, makmane sekecoh. Lho, wis disugoto. Nasi goreng kecap spesial. Lho lho lho. Mosok awakmu ya mangan mau. Tiwul. Sego goreng. Lah kuwi pasugatan sing nyeleneh ning apik kuwi. Kuwi jenenge pasugatan sing tradisi. Iya iya iya. Ngangeni. Nggih. Ning saestu lak gak mriki tiwul. Sego goreng tiwul niku apa ndek? Wah, jan. Lah mbakmu ni tiwul kuwi ya telung piring ngono lho. Lah iya. Ora cocok karo lek. Apa nek ngene iki kelingan lho. Nyapa? Nek sindene nom-nom, nom-noman kor remaja-remaja. Iya. Zaman sekolah. Iya iya Nodat. Lah lek ngene lho, nuwun sewu. Sindet, kuntet iki tau nom. Lho nate no. Oh tak kira lahir langsung tuwek. Lah mboten lho. Iki tau sekolah. Iki pelajar-pelajar yang tahu sekolah. Iki pelajar kabeh lho nanti kita. Awakmu ya tahu sekolah. Ya sekolah aku tahu pernah no. Lho ngerti pelajar-pelajar. Roh. Lah, mune pelajar sing sakmene iki. Sing maksud e piye? Roke sakmene. Roke warnane apa? Warnane abang. SD wi, lah ijo MI. Iya ya sakmene kae. Apal aku ngarepanku sekolahan. Isu-isu mesti budale sinterne bapake. Bapake. Lah ning ngerok sakmene iki mesti warnane biru. Dhuwur putih SMP. Isu-isu sinterne bapake. Budale isu mesti sinterne bapake kuwi. Sing rodok ndure dengkul. Warna abu-abu SMA kuwi ngarepan omah pas SMA lah kuwi sosok terimase isu-isu isu-isu budal kuwi mesti lha nek sing sakmene kae rok ireng heh iki mesti enek
jaringe kuwi rok ireng. Isu-isu mesti. Oh, kuwi gonceng wong lanang. Kuwi purel kawanan rat kuwi dat. Tak sampo. Lah kok mesti playungmu. Playungmu mesti ngono tak. Lah aku ora roh e. Ku dat diawur lak takon. Lah aku ki takon kuwi. Kuwi kawanan kuwi, kuwi adikku dhewe. Goblok. Kuwi penyanyi kawanan goblok. Kuwi ora kenal. Lah konten nakone bocah sekolah kok dadak nganggo rok. Nggih. Apa enek sekolah rok cekak sampeyan terus ireng iki kocok. Gek ndelok ge jaring. Lah biasane jaringe kuwi nek ora dikeki jaring iso deglek sekakelmu. Rumang tangi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lho lho. PC PC. 1 2 3 4 5 6. Nah. 10 endi? Iya lho 0 4 6 7 8 9 10. Awakmu ngitung piye? 1 2 3 4 5 6 6 5 4 3 2 1. Teko kene iki lho delok ndo 1 2 3 4 5 6. Lah iki 5 6. Itu boleh sekolah sepuluh lagi kalau ngono kayak. Lah yang apa kok ngono beda dewe? Lah piye to bos antara nih porsi nih wong situ kayak wong limo. Oh iya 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 benar. Berayun jembar. Eh sing muni. Yo iki. Kita. Yo kui. Tahu rata to. Yo kui. Iki putri. Niki putri. Cara panganan apa cil iki? Lah. Cara panganan apa iki? Panganan. Cara panganan apa iki? Sik. Cara panganan apa iki? Sik. Maksudnya panganan itu panganan apa buah apa panganan? Buah kena, panganan ya kena. Niki lah apa? Buah niki namine semangka tanpa biji. Non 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 biji. Non biji. Jadi dibuka bos. Dibuka soalnya mak keretek keretek keretek. Boleh buka gak ya bos? Jadi gak sirah. Yo gak anu tau pisau tau kayak sama gue. Masuk ditutup nih ini meledos biasa. Dibuka keretek keretek keretek. Dibuka. Mending terus wabang. Mari ngono bahasa dipangani banyune wakeh ini. Lah mangan nangge apa sendok? Yo gak sendok. Apa disirapi nggih lampi langsung? Sendok sik siut langsung dipangan krenyes krenyes krenyes. Semangka tanpa biji. Lah iki lho. Anin anin. Niki namine melon super. Lulululul. Utawa melon kuning. Woi buah sing sarwa bunder. Bunder dibuka unine mak kretek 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 jerone kuning merusuh. Pentingane melon. Iya jerone enek apane? Ora enek apane. Ya mau nganyes tok ngono ya serasa ngrasane belas. Nek mangan dioncaki kulite apa ora? Ya dicus. Oh dicus. Melon ya dicampur gula. Jangkrik. Anin, Intan, Intan. Intan, Intan niku namine buah naga. Wah. Petingane ciri khas buah naga. Abang nyeprok, dibuka jerone wabang enek plenik-plenik ireng wake. Cilik-cilik ngono kuwi. Cilik-cilik plenik-plenik semrawut kuwi. Semrawut ngono ireng ndak pek. Kuwi dipecah ya Anin. Dipecah. Ngangge apa? Ngangge pecok. Lek ya ngangge lading. Dipecah ngangge lading, dijus campur es. Diombe kelenyem kelenyem unine piye unine ora muni lah kuwi lak kuwi lak mecahe ndak muni lak kae kemriuk lak iki mau ses ngono tok ngono buah naga buah naga sini Ika Antonia salak lho salak salak pondok pondok lah nyang apa kok salah pondok salak iki ditingali kan cilik salak iki kulite landep lho. Iya, kulite landep basan dibuka jerone daginge akeh. Gek metu plastike dipangan rodok seret-seret. Lek mangan iya ya. Lek mangan apane pi? Daginge apa sak isine dipangan? Sak isine ben bongko. Dadi ya daginge ya iya angel. Lek daginge. Daging. Lah kulite? Kulite ya digua. Oh, ora dimplok pisan. Ora usah no. Lah dimplok ya gatel gorokan. Piye to bos? Coba-coba. Sak pondo. Pondo. Nah, kek. Iki. Nongko. Nongko nongko mateng apa entah nongko mateng sing dikepuk suarane buk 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 iya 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 niki nongko wis dadak ngunduh apa ceblok dhewe ceblok dhewe dibrongkos karo pupuk apa ki ada pupuk ya ceblok dhewe kelebuk bar ngono didudut bos cret didudut mari ngono kan enek damine oh enek damine heeh dibiyai biyai sito sito terus blas metu mecunuk kuning kuning lah terus kuwi ndang dijikok dipangan betone digodhog godhog kuwi aja kakehan mangan nangka mesti untute ya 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 oleh kok kan beton lah kan mangan nangka heeh oke pinggir dhewe hu guys kena sing gedhi entek lho dat garek nangka tok lho dat so apa ya iki ya golekno buah sik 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 golekne buah iki kesemek yo kecilikan iya iya kesemek kecilikan sik bos apa tak pikir sik bos ya kudu mok golekne kancane mok golekne buah kabeh kok kaya ora mok gawake buah iki lho
Apa? Jeneng karo kanca adil nek kowe iki. Ngene. Wis, yes. Omongono rat omongono. Ayo buah apa kae? Omongono nak gelem dondong apa ora? Lah, sampean gelem dondong apa ora? Gelem aku. Gelem dondong. Dondong wis gak apa-apa. Luwih cilik berarti. Cilik. Tapi jerone. Sing ijo apa sik? Apa wis kuning? Sing kuning wis rada ape boso ae. Ngono. Terus pangan ular apa urung? Wis codot terus kemlaut wis garek gantil tok krowok-krowok. Terus gantil tok. Nah jadi dibuka, terus dibuka. Yo ora usah dibuka wong dipangan yo ora enak kuwi wis ana. Dadi terus heh nasibe dijus. Lho koyo ora kena apa nek wong isine garek dijus. Iki digawe dolanan cah cilik-cilik. Maksudnya piye? Digawe bandul kalung. Oh, dadi isine. Isine digawe bandul kalung karo matu. Nek kluntang klantong, kluntang klantong. Keneke damel ngoten, Bos. Tapi sedanten niki. Sedanten menika sinden jenengan siji loro telu cacahe niki. Nek kula cobi, niki saged napa mboten sakniki? Lho, bisa. Mbok bilih saking pundi riyen? Mbok jajal dhisik kok pinggir dhewe iki. Mbak Putri, Putri Angelita. Putri Angelita tak delok teko Blitar. Omahmu Binangun mesti. Kok ya ora awakmu? Teko ngenean. Oh, berarti seneng awakmu. Berarti seneng nek ro. Selingkuh kowe berarti. Sing selingkuh. Lah ro omahe. Lah ora ro piye to engke bapake kancaku ngarit to goblokmu lho kowe masak. Rumahku iki kon jemeneng. Eh, kon ngadeg? Mboten usah glundung ke mawon. Yo ngadeg to, Bos. Rumahku kowe ora teko sing genah. Kowe tak kon glundung tenan lho. Bahasamu lho, bahasamu. Ngadeg. Aku iki percaya karo omongmu nek omongmu kaya ngono susah percaya karo kowe. Ngadeg. Balekno fotoku. Lah. Undi. Ora foto.